Abah Haji. Nggih, salam saking Bapak Evina nggih. Kanggo Bu Evina wonten nggih. Ugi salam kangge juragan Baku Bapak Galuh Kendung. Ini Bapak Panjung Bapak Galuh Kendung, Kedung-kedung Bojonegoro. Sing dalu nggih. Pak Galuh. Juragan Baku saking Bapak Evina. Kendung pun. Pak Kelvin Kendayaan singkat digawe ulah 6 tahun 2020 sesarengan New Margo Laras Kendayaan Udara nggih bulan 6 ya tanggal ijit goleki 2020 wonten Kendayaan Pak Kelvin ulang tahun yuk
jamu godhonge telo wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu atine lara wis suwe beratau jamu ya dek jamu jamu godhonge nongko tobat suwe Maida nate ketemu ya dia Maida ketemu pisan kok tambah tresno wis suwe ora tau jamu jamu ning desa kayen wis suwe ora nate ketemu bareng ketemu kenek gutombo kangen suwe ora nate jamu jamu to dik jamu ae kok jamu ana jamu bareng Pak Sofi kono kuniran wis suwe ora tau ketemu pisan dadi pikiran suwe ora tau jamu jamu ning desa kiri wis suwe ora tau